Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La ing syakartum la azidannakum bala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Al ayah amma ba'an. Dumateng bapak alim ulama, bapak kiai, ibu-ibu nyai ingkang rinten dalutan saksinan di kitab suci wahyuning ilahi robi dados panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten mliginipun kadang kula sinorwedi panjenipun Romo Yai Haji Sukron Suwondo saking Blitar. Para sesepuh, pepunden sepuh, aji sepuh, ingkang kebak, ingkang weruh, ingkang tuhu pono ing pamawas balebdo ing pitutur. Kunjuk dumateng pangemban-pangembating projo satrian ing nagri, ingkang tatus pandam-pantum ing kaluwatesih. Para sinoman kadang tumaruna ingkang mantas sumedhalasana, dumateng para rawuh kakung sumawana putri, ingkang tuhu sabar drono miwaluhur ing budi ingkang dahat kinurmatan. Merwakane atur kula mugi kepareng wangluberaken sih samudra pangaksami. Ewa dene kula kumawantun cuman toko anikas wacono anggen panjenengan sami wawan pangandikan kelangatan mitropi tepangan. Mugiyo tipun keparengakan kula derek ing wingking panjenengan sami derek manjatakan pujo sobuji syukur alhamdulillah datang arsalpun Gusti Allah. Awit ing kalodangan dalu menika kula telah hantiko sami saket sesarangan mangayu bagyo wonten pun bahargian wali matul khitan kandika wontenan wilujeng betul mangke alangan setunggal menopo. Salawat sallam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikaulillahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gunging panuwun ingkang ten bapa pindhan kalau aturaken dumateng bapa siswaya sekalian garwa ingkang sampun kersa nimbali kawula kasawanaken wonten rasa panjenengan sami. Boten sanes sawan kula ing dalu menika kautus nderekaken panjenengan anggenipun sami anyeng kuyung wonten pahargyan wali matul khitan ing dalu menika dene ingkang baku kawula dipun timbali Pak Lurah Pak Siswoyo kautus ngaturi maungito khasanah utawi tausiah niki basanipun tiyang Arab tausiah niku pitutur luhur utawi maungito khasanah nek tiyang Yogyakarta Hadiningrat basane Pak Dalang naminipun Sabdo Tomo utawi Sabdo Wasito Adi utawi Wursito Woro wonten malih sing dawuh Sabdo Wasito Jati lek priyantun saking daerah Prigi Karanggandu naminipun ular-ular lek nggen kula Kediri naminipun sawer-sawer Kediri nggih dados dalu niki kula dipun utus nyaweri putrane Pak Lurah Ulo nopo ulo weling tegese kula dipun utus meling dumateng putranipun Pak Lurah termasuk ulan kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah niki wau jane acarane rada ruwet didik niki wau. Alhamdulillah kula koordinasi kalian panjenipun nggih Kang Mas Haji Sukron Suwondo. Karepe ngoten niki wau bar magrib pengen ngaji ke wong becek mlaku kok kon ngaji ling rungokne piye lha aku ngono. Bar yo munyir di kiai ngahingih mah iki mengaku. Menawi wonten ngeten niki nggih mboten masalah sebab napa kula sering duet kalian Pak Haji Sukron wonten Madiun nggih ngaten kali Pak Sukron nggih enten wayangan ngeten niki wong iki mbiyen iki sing aran Kanjeng Sunan Kalijaga lho niki wayang niki sing aran Kanjeng Sunan Kalijaga rencange ngarangan kula rumiyin lah milane awake dhewe aja fanatik awake dhewe mah budaya Jawa malah sing diinggi budayane wong luar negeri lek kleru ta niki mila niki perlu diuri-uri bahkan lek tiyang Jawa niku purun nguri-nguri budaya Jawa damel ngaji lan niki wong niki damel contoh niki tausiah lho niki jan-jane milanipun sing tengah niki nanten gunungan gunungan iki lek ilmu dalang ngono jenenge kekayon dicara mbayai jenenge kayun kayun iki artine urip dadi sak urunge jagat digelar iki sing enten roh rumiyin manggenipun enten Lauh Mahfud bar ngono metune komban loro tegese bayar lahir iki ditutne karo kakang kepalan diari-ari terus jejere ratu lahir jabang bayi ditutne karo prajurit papat bayi lahir ditutne karo nafsu papat yoke nafsu halu amah amar asupiah mutmainah tapi mutmainah yang Korea ya mau niki termasuk lah niki kira gambaran wayangnya sing cedek karo dalange iki kok ya digunakne sing ado iya dolanan cat dolanan utis sing kok awake dhewe jan-jane kan disindel awake dhewe cedek karo dalang digunakne kaya aku cedek dalang mendino diundang wong kangge terus
Lawake dhewe ngedo karo dalang ya ora kangge ngoten niku. Milanipun sedaya niki janjane nang wong pasemon niki conto-conto termasuk lakon-lakon wayang niku sedaya nggih tausiah. Cuma kadang-kadang wong santri sing fanatik jarane ngelok niki haram. Gantung kok ngomongnya haram. Gantung bedhok kok ora. Padha gantunge. Oh termasuk kaya lakone Dewa Ruci, Dawon Leko Ruci termasuk kelasnya wong makrifat. Milane pun lakone Dewa Ruci niku kan Brontosena mbeguru nyanggone Pendhita Durna. Lah Pendhita Durna biyen nang nomane jenenge Bambang Kombayana. Ha biyen ku dhewe sombong rumangsa pinter dhewe, rumangsa ngalim dhewe. Ha pengen mamerne ngilmune tanah Jawa. Arep nyabrang kali Gangga ora iso, adek sayembara. Sapa iso nyabrang nek aku nang tanah Jawa? Lek wedok dipek bojo, lek lanang dipek dulur Sinarawedi. Mergo sombonge karo dewa dilehne jebret ngono lho. Dilalah kersane ngalah. Lah kok ya sing mararana kuwi jaran. Adek jaran-jaran wedok. Kamangka janji lek wedok dipek bojo, otomatis dhewe malih numpak jaran. Kathik jarane wedok terus mlorot-mlorot suwi-suwi malih gondelan buntut. Melana malih durno ini mundur-mundur terus kena kan ngono lho. Jaran sembrani meteng duwe anak jenenge Bambang Aswata. Mau iki mbiyen tau dadi gurune Brontosena. Brontosena dilorone kon goleki susuwe angin ora cethuk mergo ora tuntek kon aku. Ate kok aku ya tak duduwi lah nang endi susuwe angin nang jero kompo. Aku ya ngono. Lah susuwe angin per yo nang kok. Iki nyapa ta warang kono ki wong goyo. Kowe wedi dhewe iki. Padha kedirine. Milane pun nyuwun sewu Brontosena dilorone kon goleki susu angin mlebu ning alas Tebrasara. Alase dibabati murat marit kabeh. Lah nek angin lesus terus metu buta loro jenenge Mbah Moko karo Ramoko. Buta loro diperangi kalah kabeh. Terus Brontosena bablas nyang segara kidul, metu prigi ngono ya. Dilalah kersane ngalah ki lho ya ning prigine ning segara kidul enek wujute ing surya diparani karo si Brontosena. Lah dilalah ning pinggir segara dhek digubet ulanaga 26. Heeh, lah ula cilik kan 32. Lek naga 26, apal aku kok. Lah apa tau tuku ora? Lah piye titip? Lah padha ae. Bareng diparani plek Surya mang tempone wujute enek wujute manungsa namine pun Dewa Ruci. Ditakoni karo Dewa Ruci, "Le Brontosena, lha kowe mengko nyang ngene nyapa?" "Diutus guru kula kan golek Tirta Pawitra Mahening Suci kan golek susuwe angin. Kowe iki diapusi karo gurumu sejatine kuwi ora enek. Timbangane awakmu ora oleh gawe, lek apik sing apik, awakmu nek kene ae dadi muridku. Gelem dadi muridku purun. Lek kowe gelem dadi muridku, mlebu guwa garbaku." Brontosena ngenyek. Lah wong sampeyan wayang namung sak kepel lho. Lah kok kula mlebu sampeyan apa nggih mungkin. Lho aja ngenyek aku, aja meneh awakmu le. Jagat sak isine mlebu lho le. Ora percaya kene mlebu guwa garbaku, mlebu metu kuping kok kiwa, mlebu kuping kiwa keplak plek langsung mlebu ning jero ning guwa garba, timpune ning jero glotho. Heeh. Glotho. Malah Brontosena ning kono dolanan intil-intil. Nah, bareng neng kono terus diulang ngangge ilmu sastra jendro hayu ningrat. Bareng dhewe apa seneng neng kono krasan karepe wegah mulih, tapi karo Dewa Ruci ditundung kon mulih. Nah, Brontosena panggah ndak gelem, kowe urung wayahe neng kene le. Kowe iki mulya dhisik mboten, paling-paling mengke kula wangsul kan ngaren babat suket gajah. Ndak kowe kudu mulih rumayahe neng kene ditundung mulih. Teka ngomah cedhok karo si Kresna ditakoni, "Leh mbeguru oleh apa angsal damel? Apa ae sanes wekdal mawon kula sira niki tasik rahasia. Niki janjane kan pas teng kula lan panjenengan sedaya niki. Asline awake dhewe Brontosena mbeguru nyanggone Dewa Ruci. Dewa Ruci iki janjane sapa? Dewa Ruci iki janjane saka tembung Arab. Iki nek cara santri sanan, sanan. Tapi sing njaba tembok mung lho. Cara santri ngono, Dewa Ruci asline saka tembung Dewa Ruhi. Ruhi iki artine rohku. Dadi Brontosena ning kono iki cethuk karo roe dhewe.
Milanipun lek enten agama Islam dipun jelasaken man ngarafa nafsahu faqad ngarafa robahu. Sapa wong roh karo pribadine padha karo roh Gusti Allah. Tapi ya kudu laku, kudu mbeguru. Lamun sira angga guru kaki amilio menungsa kang nyoto. Akhirnya kok sik tongko ae kowe iki. Ditintingi iki rong wayang kowe nyanyi karo aku gampang karo barang rong kok duit karo aku kok. Isamu apa engko musuh karo aku. Bingung lek musuh aku. Lagune uyak-uyak kok. India. Nggih. Lah termasuk Dewa Ruci mang ya ngono kuwi. Niki lho. Dewa Ruci jane Dewa Ruhi, Dewa Ruhi Dewa Rohku. Dadi brontosine cetuk karo roh dhewe. Ning awake dhewe pengen cetuk karo roh dhewe. Iki yo manggil aku, mbeguru. Senajan to mbeguru dilorokne, mergo dheke yakin karo guru tetep berhasil. Piyambakipun mlebu-mlebu alas Tebrasara. Perang karo buta. Digubet ulonaga. Jan-jane napa niku? Sedaya niku namung pasemon. Munggah gunung medun jurang, gunung ini jan-jane gurunge manungsa nang pucuk irung. Jurangi cangkem lho legok. Niki lho. Iki jan-jane angin banter, angin lesus niku jane mlebu metune napas. Milanipun awake dhewe lek pengin ketemu karo Gusti, ya kudu wani ngeningake cipta ngumpulake rasa mandeng pucak-pucuk ing grana alias wirid. Iki jan-jane mlakno lakon Dewa Ruci asline wong wirid niku termasuk wong toreko. Termasuk ngelmune ngelmu hakikat niku mengke. Tapi kadang-kadang wong santri ndaruh pokoke karo gamelan omongnya karom, orang ngerti masalah ora gelem ngundang aku masalah. Lah Mbah Yai Sukron niku termasuk kiai lho. Mbah Yai Sukron dalang niki nggih dalang, mantan lurah, ya kiai, ya guru. Ngono lho. Komplit. Sing ora komplit digur ngene-ngene iki lho, iki ora komplit iki. Ayo nesu. Mila cocok sangat menawi pengaosan niki sareng-sareng kalian kebudayaan wingi dalu kula pengaosan wonten Soso Blingi rika Pak wingi dalu sareng kalih jaranan lho sip tenan lah jaranan iki mbiyen yo sing ngarang Kanjeng Sunan Kalijaga jaranan iki asli saka tembung ajaran artine piwulang tegese wong sing bodho ndelok iki mlakno gamelan kangge kenong nong nong tembunune nung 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 tegese wong sing bodho ndelok kok ndang dumunung rumangsana nang urip nang alam donya iki besok karo Gusti Allah diutus nyapa wa makhlaqtul jinna wal insa ilaya budun aku ora bakal ndadekne jin mesok kejaba besok takon ngabekti marang ingsun mlakno nung lha iki kendange yo ngomongin ndang ndang tak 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 ndung ndung kok ndang cepet-cepet dumunung sing trompet ngomongi pumpung urip pumpung isih urip ndung ndung lha iki tapi orang ngerti. Nah, termasuk jaranan kan jane aslinya belajar sholat, belajar ngibadah. Mulane jaranan pertama kali jogete mesti kaya wong nyembah. Ni karepe piye? Mi belajari wudu. Wong wudu dhisik dhewe masuk rai. Lah wudu. Mari masuk rai, masuk tangan ngate temoko dhuwur sikut. Entah lilah ngene kae. Karepe cemplung ning jeding. Lah kok ora nang jeding, lah sapa sing delok? Mari masuk tangan tekan dhuwur sikut terus masuk kuping loro. Lah diputer mburi barang ya kudu teles. Iki, mari ngono masuk sebagian rambut. Lah. Terus mencolot-mencolot kok ngidek awakmu kok ya. Ke masuk sikil ngati tepuk kon dhuwur polok. Lah bar ngono tukang ejaran bodho salat belajar salat jamaah. Sapa sing ngimami barongan. Tapi imam kentuk ya. Lah ngimami ra klampen rumangsa pinter dhewe rumangsa ngalim dhewe liyane kon ngetut nimburine ae. Tapi kaya nek sing ra tau gelem melok jamaah. Ra kena diatur sapa? Dedek melek. Ora kena diatur kancane maju dhek mundur, kancane ngiwa dhek nengen. Iki kok ganggu jaranan, jaran diganggu dedek melek. Wis mesti ora eling apa-apa mendi dadi. Sajen dipangan, ndi sajene rong enekmu. Heeh, gedang ta kadang-kadang ya dipangan ngawur. Ora bakal waras lek karo dukune urung dicepaki gendeng sing enek mawone. Tapi sing napa niku? Sing diganggu tetek melek nak kenek langsung dingoni karo sing nanggap soto tahu. Soto pitik iki lek iwake kandel. Mpupu pitik sitok kadang-kadang tukang jaran 20 iso cukup kok tau wipis tipis ngono tahu aku. Nah, tahu aku tau njupuk sitok no lintang kok jeblos to. Iki jane kan pasemon dateng awake dhewe kadang-kadang arep jamaah, nyanti to Mbak Yu, nyanti to Mas arep jamaah maghrib. Tetek melek mendi nyegat. Lho iki acarane kan putri yang ditukar, kowe engko ndak ero no. Kowe ora cetok Amirah no. Lah engko ngantek minggo mesti dadi ora bakal waras lek rung besok karo Gusti cepak gendeng sing enek mawone.
Tapi lek gelem terus jamaah ora mikir ya Pak iso to tahu ning karo Gusti Allah sambut dipati pengawan susulan segoro madu. Mulak nelek awake dhewe gelem salat jamaah sak wayah-wayah mati awake dhewe wis duwe celengan. Mulak ana celengane metune keri dhewe. Jane kaya genah kabel. Tapi pinter kiai kok. Apa nek kiai pekok iki rumah sammu? Jombok padane karo awakmu. Lah kaya sinden iki apa? Kadang-kadang jenengan yo sel, Mbak. Kadang sampean dinyek. Wis taman terus lah salah pegel. Kadang-kadang dinyek, "Weh, ora salat yang neraka lho, sok beneran awor sinden." Sok-sok dinyek. Wis gak usah pedih, gak usah susah. Wong sinden iki janjane nggih mau bali kok. Niki mau bali kok. Mani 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 man percaya nek Gusti Allah percaya nek dina kiamat. Aja lali lo. Ilingo awake dhewe urip besok nyandi parani. Lek sing siki gedhi iki seje iki. Duwe cethil tapi lek nek wong duwe delap. Kelan tahu mone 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 mone. Bareng tanggane blek pitik aja lali lo. Seje iki wong kedirinan iki seje. Ro modele kita. Milanipun nyuwun sewu Pak Bu, niki namung damel serono pendidikan. Niki perlu dilestarekne, ngoten lho. Saya salut dengan Mbak Lura Mbak Siswoyo sing kersa nglestarekne budaya Jawa. Alhamdulillah. Lek iso mboten usah dibubarne. Niki lho Mbak Haji Sukron kene termasuk nyapa to klotakan iki. Apa godak? Ora kok ngenyek nemen. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu niki acarane Pak Siswoyo niku ngitanaken putranipun. Iki lek wong Jawa diarani ngruwat. Mergane putrane niku tiga lanang kabeh. Iki kudu diruwat naminipun Dik Yoga, Dik Hatma kalian Dik Wildan. Niki diruwat. Nyang apa dadak diruwat ben slamet. Mulakno saiki nanggap bayang inggo lakone Murwakala. Sebab anak kilek enggak diruat, gila. Besok bakale dipangan Bathara Kala. Sampun pirsa Bathara Kala nggih? Ya proses Pak Lurah kene. Bathara ki artine dewa, Kala ki kewan sing ndadekne apese wong, termasuk kala jengking, kala mangga, kala montrok. Kuwi lek ngentup wong iso semaput, lek sing ngentup dewane iso mati. Mulane diruat ki urung mesti lek nanggap bayang. Diruat ki wayange damel tausiah. Diruat ki asline saka tembung dirawat. Dirawat ki diopeni. Anak telu lek ora diopeni lek ngantek mati entek. Lah saiki jumlah Bathara Kala jumlahe kuwi entek kabeh, kala jengking kala mangga entek saiki ganti. Enek sing luwih ampuh malih nyamari. Penyakit liver, penyakit AIDS, penyakit apa tekanan darah tinggi, kencing manis barang kuwi lho. Penyakit AIDS, AIDS iki wong sing gane sapa ning bulu. Aku liwat kono karo Pak Haji Syukuran mengke. Iku termasuk nyamari milanipun dikhitane to diselamne. AIDS iki singkatan AIDS. Oh iki lek bubidan akuarit imun deficiency syndrome. Lek nggon aku AIDS iki singkatan Mas. AIDS akibat intim dekat silet. Yo jumlah awakmu kuwi lho. Iki wong mengko nek penyakit AIDS iki urung enek obate milanipun hakikine Pak Woyo dalu niki ngruwat anake diselamne, diselamne dalam arti diislamne. Otomatis lek wis Islam yakin eneke Gusti Allah wedi karo agama, wedi karo pangeran, bocah ora turut lokalisasi selamat urip terus. Genah, genah pokoke ngundang aku sumbut lah. Lek didelok saka segi kesehatan, wong lanang kudune sunat. Wong lanang lek ndak disunat berbahaya. Masalahe apa? Lek dilihat dari segi kesehatan, bocah lanang wis kabeh wong cah lanang iki lek pipis. Iki lek cah lanang iki kabeh toya pipis ora kabeh iso metu entek kabeh iki ndak. Mergo urung disunati. Mbok sebagian apa sak tetes apa orang tetes, iki biasane jek mandek ning jerone celongkopan. Kucur-kucur. Lek kene ngarani apa ikut? Ngono lek ikut iki nggon aku melok.
Iki setetes rong tetes mesti jek enek sing keri ning kono. Iki lek ora diumbah, ora diresiki bahaya. Sebab iki kotoran. Engko lek mandek ning jero kono randang diresiki, suwi-suwi garing. Lek wis garing terus malih ngintip. Kok nyapa iki? Les ngintip iku. Lah terus dewasa terus rabi kumpul karo bojone. Pada waktu kumpul karo bojone, lah intip-intip bubukan mangkae bareng karo sperma mlebu ning rahim ning ada bayi. Nah, ada bayi lek kelebonan intip-intipe saka pipis garing kae, wong wedok akan mudah terkena penyakit kanker rahim ganas. Milanipun wong Rusia iku ora ngerti agama, tapi wong Rusia kono kuwi kabeh iki sunat. Mergane apa? Cah wedok Rusia iki dirabi wong lanang ora sunat, ndak gelem. Mereka apa? Wedi kena penyakit kanker. Niki lho. Padahal ora ngerti agama. Milanipun agama Islam dipunturunaken teng alam donya niki tujuane sing baku damel nyelametne wong. Cuma uwonge kadang-kadang ora paham. Niki masalah ini. Mulane lene ngono ben selamat, otomatis selamat kan selamat donyane ya selamat nang akhirate niki. Tujuan agama. Milanipun sunat iku penting. Niki lek manut saka segi kesehatan. Terupamane wong lanang gak disunati, iki engko upamane gak digelem sunati, padahal pipis sing garing ning iki mlek randang diumbah bahaya juga. Kanggine wong lanang ya bahaya. Wong-wong mah akan mudah kena penyakit kanker kelamin. Ning upama ngresik ora disunati ya kangelan. Bar pipis diwalik. Terus diumbah ah opyok-opyok balekne neh, apa telaten. Ya keprase pinggire sret diwalik, pinggire dilas. Rasa tenan. Milanipun nyuwun sewu iki nduk, awak urung rabi to? Nah, kowe solek rabi tarik jalanan, ditekoni wis sunat apa urung Mas? Ngono. Aja gelem timbangane kena kanker rahim, ngono lho. Syukur mbok delok dhisik. Nah. Kowe solek rabi golek dhewe wae golekne wong tuwek. Lho, lek gelem digolekne wong tuwek nggon aku enek wong tuwek nemen umur 90. Lah jadi rapi gelek dhewe gelek wong tuwek manut kowe gelem digolek wong tuwek purun nggon aku enek sing tuwek nemen meh mudar aku yang lek didelok saka segi agama sunat niku hukume ana loro enek sing wajib enek sing sunat mergo hukume loro mulane diteri ngombe loro nggih engko sita gandengan karo Pak Haji Sukron iki. Mosok kan memang makili ora diweki apa-apa belas. Nggih. Lek dijelas saka siki agama, hukume ana loro, sunat ki enek sing wajib, enek sing sunah. Sing wajib sing piye? Menungso ki duwe kewajiban salat. Kewajiban. Wong salat syaratnya kudu suci. Saka hadas utawa saka najis. Kamangka lek urung disunati, kan jek enek pipise jero garing mang kan jek najis. Iki kan ora sah lek salat. Mergo salat kuwi wajib, ngilaki najis hukume dadi wajib. Sunat termasuk ngilaki najis, lek ngono sunat hukume ya dadi wajib. Tapi enek sing sunah piye? Upama bocah lanang urung disunati, tapi heleme wis ketok separo. Setahe nginguk ngono lanang. Upama pipis langsung iso resik. Upama ora disunati piye? Ndak oleh, ndak apa-apa, ndak masalah. Ora disunati ndak masalah. Ning lek gelem sunat hukume sunah oleh ganjaran. Mulane enek sing wajib, enek sing sunah. Lah, sunat kuwi lek wong Jawa diarani Joko. Lek wong Arab lek ngarani balek, tondo balek. Saurunge menungso balek ora kenek sasaran hukum. Ora salat ora dosa, ora poso ora dosa. Maling ora kenek dihukum. Mergo urung balek. Nggih. Ning lek wis balek kenek sasaran hukum. Lah balek kuwi ukurane piye? Balek iku telung alamat umur 10 siji lan 4. Umur 10 ditambah siji tambah 4 berarti umur 15 tahun kuwi balek lanang. Lek cah wedok senajan durung manine metu sakwise umur 2 lan 7 sangang tahun. Cah wedok umur sangang tahun wis kena dirabekne kaya kowe barang wis kena lho Dok. Lek pengen mencret mencret kowe kok. Lek ngene iku wis nadah iki. Ayo aku serang ngatasi pokoke. Kanca plek.
Jadi bocah lanang ki baleke umur 15 tahun balek. Nah, lek wis umur 15 tahun termasuk putranipun Pak Siswoyo, tiga-tigane kok tinggal wae sampun balek kabeh. Lek delok saka umur niki wis balek. Berarti sudah kena sasaran hukum. Salat ya wajib, poso ya wajib. Lek ora salat ya dosa, ora poso ya dosa. Mergo wis kena sasaran hukum. Nggih. Ning upamane nek bocah lanang urung umur 15 tahun juga bisa dikatakan balek. Iso uga umur 13 tahun wis balek. Enek tandane. Senajan durung manene metu sakwise umur urang 7 niku sing wedok. Bocah lanang urung umur 15 tahun apa iso dikatakan balek? Iso. Mbok menawa bocah lanang senajan durung umur 15, bocahe wis tau ngipi etim. Ngipi etim. Isuk tangi terus simpake nek gambare Pulau Kalimantan. Bocah lanang lek wis kaya ngono kuwi berarti wis balek senajan to urung umur 15. Gila genah iki. Ning upamane urung tau ngipi etim kok umure wis 15 juga sudah termasuk balek. Iki ukuran penak niki. Lah, lek wis balek sudah kena sasaran hukum. Kaya putranipun Pak Siswoyo nalika urung balek urung wajib salat. Urung wajib. Nih urung balek. Ning senajan ten nyuwun sewu urung wajib salat, sing apik tiyang sepah prayoginipun niku yo ndang latih, dibelajari. Sebabnya apa lek ora dibelajari niki mengke tuwae nggih angel. Termasuk ngaten-ngaten iki lho. Wah, angel ora mlebu. Roh modele wonge kan ketok to modele wonge. Iki ajare nggih keluarga kula sedaya Bu, Pak niki keluarga kula, keluarga Pak Haji Sukron termasuk keluarga kula niki ya termasuk Mbak Yu, Mbak Yu lek kuwi anu to ya. Milanipun kadang-kadang kula niki dicap mau cara kiai niku kula niku cara wayang niku Kiai Togok. Mlakno Kiai Rena loro Pak Kiai Sukron niki termasuk Kiai Semar. Mlakno kula lahir Semar lakone ngono. Lek Kiai Togok karo Kiai Semar beda. Kuwi janjane dulur lanang, Semar karo Togok, kuwi janjane asline dulur lanang. Nyang apa kok rena loro kok ora padha? Sing penak Kiai Semar, lek Kiai Semar ki sing diopeni wong Pandhawa. Wong Pandhawa 5 duweni jimat Jamus Kalimasada, sing diopeni santri. Penak, tapi lek Togok sing diopeni wong Kurawa, wong Blakrak. Oh, jumlah awakmu barang kula. Kulo nyuwun sewu, kulo niku sing kulo openi malah sering kulo niku mboten nate ngaji teng pondok teng madrasah mboten nate. Kulo niku malah ngaji kulo biasane umum ning komplek. Ya jumlah awakmu, awakmu niku lho. Masalahe napa? Ora nek sing openi sing blok ngoten-ngoten blok Bromoco ora nek sing openi milanipun kulo sering dipunwastani kiai ya kiai Togok ya wis ben ndak apa-apa. Milanipun termasuk contoh-contoh Pak Haji Sukron nggih maringi contoh wong lek pengin urip sempurna selamat donya akhirat, awake dhewe kudu kanggonan Pandhawa 5. Pandhawa 5 kudu manggon ning pribadine dhewe-dhewe. Pandhawa 5 lek mboten klentu sing dhisik dhewe jenenge Puntadewa. Nomor loro jenenge Werkudara, sing nomor telu jenenge Janaka, nomor papat Nakula, nomor 5 Sadewa. Iki jane perlambang. Iki jane gambare Puntadewa ki wayang sing mbarep dhewe, wayange kelular-kelulur, tapi getih-getih putih. Lek nesu tapi dadi buta sing paling gedhe dhewe. Oh, dadi buta sing gedhe dhewe iki Puntadewa. Iki janjane awake dhewe nalika tasik bayi mbiyen, ya kaya Puntadewa. Bayi iki ya lemes. Kelular-kelulur, tapi lek nesu dari ini motah giyeger kabeh wedi kabeh mbah wedok mbah lanang golek ning godhong dadap srep ngantek ngundang bu bidan barang kae apa ini mergo kabeh wedi kabeh tapi getihe getih putih dalam arti menungso iki jane lahir ceplos saka guru garbane ibu ku sejati ning suci kulo mauludin yuladung alal fitrah fa inama abawahu ayuhawidani ayunasironi ayumajizanihi. Dadi bayi liar cepet saka gua garbane ibu sedane suci. Dene dadi Nasrani, dadi Hindu, dadi Islam, dadi Hindu lan Buddha, tergantung wong tua piye le nulisi. Niki. Puntadewa. Sono terus dadi Werkudara. Lah nalika dapuk Werkudara iki awake dhewe dadi kanak-kanak. Mulane Werkudara iki wayange ndandul, modele kaku, tapi lek kaku kena kangge pikulan, lek mes kena kangge tali, basa ora godak. Ngaji ya karo ngadeg ning arepe yoga. Kita masuk Werkudara aku. Nah. Engko lek wis umur 15 tahun baru dapuke dadi Janaka. Mulane senengane pacaran sir-siren masane masa puber, senengane raben.
Engkau lek umur 20 tahun ya kudu dadi nakula. Nakula itu sing nungkula ndang dingkluk ndang sujud tok. Besok bakal dadi sadewa bakal dadi kiai kaya Kaji Mas Yudi ngono. Ora nek salahe panjenengan yo kidhe atur lele. Romasamu blas rane salahe ngenyek. Mila niki mengke kula nyuwun gendengane pepeling niki nggih kanca-kanca nggih. Sarang-sarang kalian kanca-kanca karang kono nggih pepeling nggih. Wis wancine padha dieling ning ngene kae. Kan ora enak karo ngajar gendingan. Rasah panatik Kyai Top. Ngombe. Kyai yo ngombe. Kyai bahasane ora ngombe, mi. Wancine padha nindakake atane wis kumandang wayahe sembayang natepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah langsing tumak nina luwe sempurna yen berjamaah subuh duran ngasar sholat saya tingatane tindak mongkar maghrib lan ngisa cangkepe prayokane ditambah sholat sunnah iku perintah agama ngelingono neng dunya musadila sabar lan tawakal nambah mring kuasa besok mati bakal munggah suwarga. Wancine padha tindakake atane wis kumandang wayahe sembayang natepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah langsing tumaknina luwe sempurna yen berjamaah subuh duhur lan ngasar salat saya tingetane tindak mungkar maghrib lan ngisa jangkepe prayogane ditambah sholat sunah dasembrono iku perintah agama kelingana ning donya mung sedilo sabar lan tawakal nambah mring kuasa besok mati bakal munggah suar.
mas aku lengen jen enak ngono kok. Trio ra sapanati kok apa-apa karom. Dosa halal kaya ngerti-ngerti kok. Lah wong yo pitutur luhur awake dhewe dijak salat jamaah ben istiqomah kan ya guwen atur iki marang ngono lho. Bener ora nggih kudung ben ketok gelungane le gedhi kok. Ndak apa-apa nganggo jilbab ya ora patek pantes ya Mbak ya. Ya tuk-tuke lho kaya aku ngene bengi ya dapuke ya sarungan lek Pak Dalang ngono apa nganggo ketupute ya ora pantes. Ya kudu blangkon lek kaya aku kiai ya sarung. Mergo sarunge lek gebli geni bengi penak. Sijine gelis praktis tur isis ngono lho. Ternyang bojo kan yo gampang melentis toh. Mulane sarunge jane singkatan saka tembung sangkar burung ngono lho. Mila sakai menikah nyuwun sewu Pak Woyo keng putra nggih dipun latih masalah salat sebab napa Kanjeng Nabi paring dawuh awal lumah suka sabu bil ngabdu ya mal kiamati as-shalah dadi besok dina kiamat niku sing dihisab niku jane salat dhisik yen salate apik ngamale dadi apik tapi yen salate elek ngamale dados elek sering kula aturaken wonten pundi-pundi panggenan cuma umumipun pun salat apik ngamal dadi apik salat elek ngamal dadi elek niki kanca-kanca niku pahami bilih salat niku kaya-kaya iso ngilaki dosa. Mergo dipahami ingkang kados mengaten kula piyambak nggih boten saged nglentokaken nyalahne ya ndak iso sebab tiyang niku nggadhah seserpan piyambak-piyambak sing pikiran carane nampa ora padha. Cuma lek dipahami salat iso ngilangi dosa, dampakipun menika sak mangke ternyata kirang prayogi. Masalahipun menapa? Mergo rumangsa salate apik ngamal dadi apik salat elek ngamal dadi rumangsa salat ngilangi dosa, saiki akeh banget dulure awake dhewe sing bodho kendel tumindak maksiat, bodho kendel tumindak dosa. Mergo apa rumangsa diaji-aji salat. Ngrasane wong dilokne, salatno rasane wong dosa elek tak nggih salat ing kontak. Baru ngerasani becean yo ngera cocok becek seket masa iwak air rumah sakit tak cocok lah kok ya laos tempone lah iya termasuk ngono ki wong dinggih salat ya wis entek neh engko mulih kok komplek mulih salat neh entek neh enak no Gusti lah bendino dijak cocokan sehingga nyur sewu Pak Haji Syukran sak mangke ini banyak terjadi istilah STMJ salat terus maksiat jalan mereka apa dinggih maksiat dinggih salat entek nah iki mulakna saiki bodho kendel tuh mindak masa bodho kendel mindak dosa. Cuma menika menika dipun wahabi ngaten-ngaten dampakipun kirang piyogi ning upaminipun dipun gabungaken kalih dawuhipun Gusti Allah niki nggih dereng saged klop. Masalahipun menapa Gusti Allah nggih paring dawuh, fa mayak mal miskola tarotin khairu yara wa mayak mal miskola tarotin saro yara. Sapa wong itu mindak apik sak isi sawi, besok ngundhu swarga sak isi sawi, lek mindak elek sak isi sawi, besok yo ngundhu neraka sak isi sawi. Niki. Lek didelok saka niku berarti kontradiksi bertentangan kalian antawisipun Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah. Berarti lek ngono apa Kanjeng Nabi kleru? Ndak. Berarti Gusti Allah sing salah? Ya ndak. Lah ora cocok, lah sak sire. Lah terus piye? Ya gone jek diingoni. Do kaliren. Milanipun nyuwun sewu kersane genah pompong emot. Niki mengke Pak Haji Syukron, obong-obong menyan nggih Pak Haji nggih. Dene dilokne musyrik ya ben. Ngebong menyan niku mboten mesti musyrik. Sedaya niku tergantung wonten niatipun. Innamal a'malu binniat. Ngaten lho nggih. Sebab napa menyan niku janjane digoleki wangine. Ning wong-wong kadang-kadang ngelokne wayang iki musyrik mergo apa ngebong menyang kutuk-kutuk. Niki kersanipun preso ben awake dhewe genah, dodok seleki ning endi. Pak Dalang kok ditepaki sajen barengi perkarane iki ning endi, ngono lho. Kulo nate nampi dawuh saking panjenipun Rama Yaji Ahmad Bajuri almarhum saking Pondok Madinul Ulum Campur Darat Tulungagung bilih sinten kemawon yo jawuh Kanjeng Nabi Muhammad niku klangenane menika lisah misik klangenane Kanjeng Nabi mbayai dawuh sing sapa wong gelem maca lenga apa gelem maca selawat dibarengi karo ngebong lenga misik mula kukuse lenga misik mang mumbul teko telenging langit. Para malaikat bodho mambu gandane lenga misik kabeh bodho maca selawat ganjarane mbalik wong sing maca karo omah sing dingene maca selawat kala wau. Mergo saiki lenga misik regane larang terus karo wong Jawa diganti dikiasne ndamel menyan Arab. Menyan Arab lek golek rada angel diganti menyan tatah. Menyan tatah kelaran kenyam menyan madu ngono lho.
Ben kena iki. Milanipun Pak Dalang, Yai Dalang dicepaki sajen. Iku ora kok nyepaki demit. Milanipun nalika kutuk-kutuk, Mbak Yai Sukron yo maca Fatihah sih, Hidayah Fatihah nyanggone wong sing babat desa Karanggandu kene, rumaca selawat. Kok lek ngono genah aku. Kiai lho Dalang iki. Kok paron-paron lho. Mari ngono dicepaki sajen. Sajen iki ora nyepaki demit. Pak Dalang niku mikir lho, sedalu mikir. Nyeritane wayang iku kudu runtut, kudu genah. Iki oleh keganggu karo yoga, karo waranggono susah. Sebab apa waranggono lagi yogane wis mangan neh luwe. Ngene sewengi sopeng telu barang lho kuwi kok. Jajan manting rokok oke, iki waranggono lho kuwi malah njupuk ndok kowe. Lah iki mongko si Dalang apa mungkin dingone pas Dalang? Ora mungkin. Gur ngrokok-rokok ngombe. Mergo iki mengkae ora tau dahar, Dalang ora dahar, gek yogane bolak-balik klothak-klothak ngono. Sing ndoke natape piring, engko lek ngantek Dalang noleh nyamburi apa ta sing dingoni. Lah critane priyo ilang. Diomongi karo Pak Waya, Pak Sukron, kowe lek mung Dalang ora usah noleh-noleh mburi. Critakno lho runtut. Kowe ora usah mikir jeneng apa yogamu mbok ingon dingoni kae ora usah mbok pikir. Kae wae titik lho capak ingkong sitok lho, sesuk gone muleh. Kulo kambile sesuk nggih mbomboni karo bojomu lho. Milani pun jansane sajen kok ora kok nyepaki dalan nyekake demit niku nyepaki Mbah Yai Dalang mergo omahe adoh mblitar ora gawani ingkung ya mesakne ngono lho. Pancen diatur ora pas piye to. Aku iki ngerti lho filsafat pewayangan niku cekelaku ngono lho. Mulane kaya wayang sing kiwa wayange ndangak-ndangak rupane abang. Mergo nek wong Kurawa sing tengen iki termasuk wong Pandhawa jimate jamus kan masada sahatan mulane wayahe dingklu-dingklu. Mergo iki kerep sujud nek kuwi ndangak ra tau wudu mulane ora nyabang ngono lho. Iki kan putih-putih mergo kerep wudu ngono lho. Roh kabeh kok jumlah ngene cekelaku pokoke. Nah, malah nomor sholat api ngamal dadi api, sholat elek ngamal dadi elek. Iki sing bedane sing api iki karepe iki piye? Sing darane sholat api iki sing piye, sholat elek iki sing piye? Lah niki lho. Apa sing darane sholat api iki lek Allah takbiratul ihram. Allahu akbar. Ana sing munyer to, heeh, munyer pe lho. Pak, heeh, modele heeh ya kuwi lho. Heeh, karo nekem pentil ngono. Heeh, apa sing darane sholat api lek maca sholat asyhadu an la ilaha illallah. Enak sih model ngono. Apa sih dari sholat api sujudnya badu ngantek ngelocop. Apa ngono kita mesti api? Urung mesti. Urung mesti. Delok-delok wong isik. Lah sing terus sholat api dos budi. Ngeten Kanjeng Sunan Bonang rumiyin nanti dawuh datang kula. Kayak yang ngentai itu apa mau. Pati-pati. Ora usah kok tabuhi. Disengang abakti nurai tang bucil wewilangan pan mulai marang jatine yen ana ketang ketong yekti sira tanah pebangke kelawan kang sinetyo yen sirar soten sirno kena raganira lamun sira wis ketemu karon kepti kapian nunggil karso ngagem ali-aliku pamri apa ya ya kiai oleron ya ngene iki lho ya monggo mbok aku kok mampu ngono lho aku ke mulane Mbak Lurawoyo bolak-balik ngundang aku mergo poket kok katon kependele kaya Prabu Wijaya ya aku. Lah Pak Haji Sukroni roh bojoku jan persis Amirah kae lho. Nek bojone Mbah Lurah kene kan kaya Surti. Wong ngene su. Bubidan su. Wong lek gampang lesu gampang mati. Innallaha ma'asa. Geger kaya wong. Pati-pati ti sing ngabekti ora etang pujil wewilangan pan mulih marang jatine. Artine wong mati kuwi kalebu ibadah marang Gusti Allah sing paling sempurna. Yen ana ketang ketong awake dhewe salat kok pikirane nglamun teko ngendi-ngendi.
Yakti sirotan apa pangke teman-teman seliramu ora ketemu Gusti Allah, ketemu Gusti Allah ora. Apa neh ketompo? Mulakna salat sing apik ya kuwi mati sakjane urip, urip sakjane mati. Diarani mati kaya cendak-cenduk, diarani urip diceluk menengae. Tapi kadang-kadang salat iso nyauri daya. Mbah lurah lho salat iso nyauri daya. Allah Akbar kabir wal kamlai kasiron. Nuwun, bener riyen. Iya. Iki nyogok iki salah tes tong golek irek barang ya temu. Sing nemene wong wedok salam lah kok iso tukaran karo tanggane to. Allah Akbar kabir wal kamlai kasiron karo nyapopo diarani lho. Wa subhanallah ibu proto wa asila ben kok lek mari salat enak tak puwarani neh. Lho iki mangkat tubi ngalih karo tatap ucang kowe mari tuman lho. Jane iki salat apa edan? Lek salat kaya ngono kuwi modele ketemu Gusti Allah e urung, apa nek dipun tampi? Ternyata salat niku penak napa angel? Angel. Secara hakiki salat angel, tapi secara syar'i, syariat salat niku gampang. Kadang lho nate, Pak Kaji kula niku jane pun pengen salat, tapi mboten saged napa-napa. Ya ora masalah sak isamu. Yuridu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Tuhan tidak menghendaki kesulitan tapi menghendaki kemudahan. Saisane. Lah isamu apa, Mas? Isaku nama Fatihah. Ya Fatihah kuwi wacanen. Apa maca Fatihah jamaah nang masjid utawa nang musala? Imam rukuk melok rukuk, imam sujud melok sujud dipun tampi salat panjenengan. Lah kula mboten hafal Fatihah, bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Imam rukuk, imam sujud melok sujud dipun tampi kali Gusti Allah. Lah kula mboten hafal bismillah lho Pak Haji, meneng ae. Imam sujud melok ndelosor. Tasih dipun tampi kali Gusti Allah. Lah kula mboten gadah sarung, celana. Lah celana kula suwek, roke bojomu. Lah dipetotok pasar, buntelan plastik. Lah plastike suwek niku, buntelan godhong. Pokoke aja godhong lamtoro. Kecilien telni. Malah kula nate dipun dawuhi Mbah Yai, salat niku mergo saking pentinge lek pancen ora nek nggih nutupi aurat, iso gawe cara. Iso gawe cara blonyuan ndut. Oleh blonyuan ndut. Cuma bapak-bapak lepas blonyuan ndut ora usah jemuan ritek. Kan kamu pernah bubar. Jam 10 kelingan wayah jemuan, waduh nyamburi gawa pacul banjur tengah timbo. Diublek di blonyone bayna surau baru pak antar udil karo dengkul. Jam 11 awan budalnya masjid panas biyanter kembleng-kembleng. Laku tenang ya. Teko masjid garing. Bareng tinggi ruko meledak. Lah kaya telo malian. Niki secara syariat gampang, tapi secara hakikat salat niku angel. Mila saking menika nyuwun sewu Pak Bu, nalikane salat awake dhewe sampun matur ing ngarsanipun Gusti Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati sak temene salat ingsun wa nusuki lan ngibadah ingsun, wa mahyaya lan urip ingsun, wa mamati lan mati ingsun iku lillahi kagungane Gusti Allah. Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Jane menungso ki ora duwe apa-apa, mati urip ora duwe. Niki sing gatah niki mengke dalange lho niki. Menungso ki asline ora nduwe apa-apa blas, mati urip ora nduwe. Kabeh sing duwe Gusti Allah. Menungso ki urip ora nduwe urip, Kaji Masudi ora nduwe urip. Lah kok iso bah enek Kaji Masudi apa mergo aku kenekan urip. Ora nduwe ning kenekan. Kaji Masudi padha karo lampu neon dhuwur lho. Neon kuwi asline mati. Lah saiki kok murup, eneke murup mergo kenekan setor kok genset utawa diesel. Sing duwe urip kan diesel. Uripe diesel nurut kabel ngeneki lampu neon biar dadi ne murup. Ning senajan terus setrum mejo kae kabel sing neon dipotong niku nggih mati. Menungso iki janjane apa? Awake dhewe mikur daging lumbruk cagak iblok. Templek-templekne setrum, cret kendu, kendu. Pedhot kabel awake dhewe ya bar. Tapi lek kabelku ya gedhi sak cagak terop iki niku. Lho genahe lho. Nah, iki contoh lho genah. Awake dhewe mlak nandakne apa-apane blas. Wis nyuwun sewu, mengke lek Pak Kaji Sukron nglampahkan wayang nyandak wayang sing jenenge Werkudara. Terus lakokne muni dieng, dieng, dieng. Sing muni deng deng jane sikile Brontosena apa unine kendang niki? Brontosena kan ndak muni blas mek gurung lunyur ini. Lah kok dang deng dang deng tempone sing muni kendange. Terus muni hi jrideng gagangku. Sing muni jane cangkeme dalang apa cangkeme Brontosena? Dalang Brontosena kan mek gurung ngene tok. Mulak ngejane awake dhewe ki apa to? Sing bengak-bengok bengi ki apa Kaji Masudi? Swarane ki.
Jajanan sing muni swara iki jajanan sing muni dalange Kaji Masudi. Angel ya Mas, angel. Kowe urung nutut, kowe urung nutut kowe. Ngilmumu jek kecepeken kowe iki. Lah mendina ngetone Mbak Yai Sukron malah ora godak blak jeneng nemen. Kowe SDM-mu jendek tenan kowe. Nampaknya mondokmu yang jobo tembok. Mulanya lah dipikir asini menungsoi kecele. Ya mana mau ini didengar. Yang ini kan ya dalang, ya Mbak Haji Sukron. Mayangnya ya mikir ini cok. Ini kan gambaran. Mulanya di gambarnya geberki pinongko langite. Bumi debok pinongko bumine. Lampu pinongko serengingine. Dalang pinongko moloe kate. Ngono loh. Lah Gusti Allah sapa sing nanggap? Lah prakoso sing nanggap. Ora manut sing nanggap apa bayaran. Mulane dalang mek gur matekne nguripi, ngono lho iki. Oh, kok pake kerep duit karo aku nang mundak lari sih Pak Cisu kene. Monggo dipun badhok sareng-sareng monggo. Jan tepak ya. Pak gumun. Nah, sak niki lawake dhewe pun paham, kabeh niku sing duwe Gusti Allah. Saiki Gusti Allah kuwi nggawe wong dilalah kersane ngalah modele gudi. Apa maneh? Ka kuning. Sing gawe gedhi kuning niku Gusti Allah napa tiyang sepae? Gusti Allah nggih. Nah, terus awake dhewe sing gawe sapa? Nggih Gusti Allah terus ngelokne wong, "Ya wong kuwi gudi, kuninge gawedi. Lek bolone kira-kira sing gawe gelo apa ndak?" Wes, iki lho penak-penakan. Priyo gelo to nggih napa nggih? Contone bapak ibu, pamane ibu-ibu masak gawe pokes utawa gawe dadar gulung utawa gawe bol jaran. Bikang-bikang. Cilik aku mbiyen aran kan bol jaran. Mulane nek nggih bedhekan, apa bedane bikang karo bokong? Bikang kuwi lek diwalik gosong. Bokong lek diwalik bikang. Sosang. Lah upamane ibu iki masak gawe dadar gulung utawa gawe bikang. Rumasane ngati-ngati denak-enak. Dilalah gosong atas dipai doang. Yo ngayu-ayu masak gawe bikang gosong atas. Jenenge dipai doang pegel napa mboten, Bu? Pegel. Lah saiki lek Gusti Allah ki gawe wong gedhi, putih oritet tapi gwedhi terus dilalah. Ya wong kuwi putih tapi kok gwedhi. Lek dilokne kira-kira Gusti Allah pegel apa ndak? Mulane jane wong lek iso salah tenan rawani ngelokne wong. Wong lek ngelokne wong padha ngenyek Gusti Allah. Kaya aku digawe ngene iki pancen nasibku bagus ngene iki pancen bagus. Lek guyung menyek aku berarti ngenyek Gusti Allah lho kowe. Mulane salat apik ngamal dadi apik, salat elek ngamal dadi elek iki maksude. Wong mong sampean delok bar salat. Piye saiki bar salat? Inna salata tanang ali fasa ibal mungkar. Salat iki ngedone saka perbuatan kecil lan mungkar. Bar salat piye? Lek bar salat ngaku aku sok jik gelem ngelokne wong, maido ngrasani wong asli rung salat. Wong iso salat tenan asli kabeh digawe Gusti Allah. Yo wis ben digawe ngono yo wis ben. Enek bajingan yo wis ben ora usah ora urus. Wah ya digawe ngono ya wis ben koyo aku dibagi bagus ini ora sambok lokne. Lah kowe ngelokne aku berarti ngenyek Gusti Allah. Mulai salat apik ngamal dadi apik, salat elek ngamal dadi elek. Ini dilihat setelah salat. Bar salat piye? Lek bar salat perbuatane dadi apik, ngamale dadi apik, omongane dadi apik, berarti salate mangapi. Tapi lek bar salat omongane panggah elek, sik gelem ngelokne wong, asli salate jek elek. Main iki. Angel, ora ngundang wong top mbahe. Aku kan terkenal. Beto karo awakmu kan tercemar. Mila sak menika nyuwun sewu niki Pak Woyo, teng putra dipun belajari salat senajan paribasane urung balik niki perlu dipun latih masalah salat. Sebab nyuwun sewu bahkan awake dhewe ora kenek ngandane lahiriah ndak kenek. Sinau sekolah tanpa wirid ndak teko. Niki. Kelo ngenyangi dhewe. Main jobo jero, mek gurung pendil dewa tekentok ndak kuat. Milani pun kalau pesen di bateng adik, putra-putra mila nyun sewo Pak Woyo di sekolah ini sendur, neng langit. Di warna gluduk-gluduk wilo. Cuma lek nyekolahkan putra sing prayogi, ojo mek guru umum tok, ojo mek guru agama tok. Lek agama tok dadine panatik, lek umum tok orang ngerti batal haram.
Jadi agama penting, umum niku nggih penting. Milanipun kula pesen dumateng adik tiga-tiga nipun, lek iso aja nerokne Narasoma. Lah Narasoma mbiyen kancaku sekolah. Cuma ngingin sewa Pak Jisukron, ini versinya lain, lakon wayang macam-macam lakonnya versinya lain, dan ini ada lakon wayang versi yang singkat. Nah, tentu lagi. Ngingin sewa, Narasoma, ya, Rabini Narasoma tau, ya? Sinten? Udu, lakonnya anu. Wah, sing kalau cerita apa? Narasoma, udu. Wayang lakon wayang apa? Rabini Narasoma, ya? Nah, Narasoma mbiyen tau rabi karo bocah wedok sing jenenge Dyah Kuswani Ayu Dewi Pujawati. Wanwayu to Dewi Pujawati karo bulurah kene adoh. Adoh lek karo bojoku rada imbang. Paribasane lek dicondrono kurang condro turah rupa. Kula kemutan dawuhipun Mbah Yai Sukron Suwondo. Milanipun nyondro ki kadang-kadang nyun sewu mengke menawi nyondro urut lho Mbah Dalang. Aja mencolot-mencolot. Rambut ngandan-ngandan baduk nyilo cendani alis nanggasin pesan beripati mbak bangsa bungkul kedep damar kangiran ngatane kau hati-hati nguduk kuri grono ini hati-hati nguduk apa pipin durian sak juring ngatane kau lambe manggis karangat untu miji timun cilik-cilik kaya untu kedrek terus medun biasanya medun janggut danawan mondok gulung ulang ulan pundak neracumas langen gandewa penentang diriji mucuri dodo nyengkir gading bangke anawan kemit terus ojo terus pupu mau kangsar titik ini lo diterus nih malah pupu mesti kayak mencolot lo gitu. Aku kemutan dawuh pun Mbah Yai Sukron rumiyin ke pasanten manten teng Blitar Milan pun gending Jawa karo tembang ngeten iki gak podo mas. Mbiyen jaman kula teng sekolah SR diwarai kali guru. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Gending Jawa dawuh Mbah Haji Sukron. Iki angkone papat gak enek. Jiro lumo nem pi. Ngono ora leh tu. Jiro lumo nem pi. Ngono. Engko lek kangge tu dikuwatirne lek bali cethuk angka loro. Dirungokne nyangkupe kan ra patek penak ngono lho. Jiro lumo nem turu. Lah iki ndak penak lho. Aku jan ngono-ngono iki tak pelajari aku kadang-kadang ya mbekure Mbah Sukron. Nah, kadang-kadang take and give. Wah. Biasane ya rada modern titik lah. Nila kesane ngalah di aku sumane Ayu Dewi Jawapati mong bengi salat istikharah ngipi. Rumasane ketemu satria bagus sing jenenge Raden Narasoma. Esuk bar salat subuh matur ramanipun Pak Wau dalu kula kok langsung isyarah ngipi pinanggih tiang jalan namipun Raden Narasoma. Enek apa to, Nduk? Kula pengin nyuwita Kang Manarasoma apa kula dipun rabi pengin dipun rabi Kang Manarasoma. Lah kowe iki jek entuk isyarah jek ngipi kok wis pengen dirabi to nduk. Estu Rama, saestu wau dalu kula ngipi gawang-gawang saestu mila panjenengan padosi nggih Pak. Wonten pun di padunungipun Kang Manarasoma. Alhamdulillah dipun panggil padosi pinanggih wonten Tasik Madu. Pergi ya. Narasoma jaman semana pas ngojek. Dalange ya kentuk. Lho enak pocah bagus kok ngejek jenengmu sapa lek namiku pun Raden Narasoma. Peneran lek kowe tak goleki. Enten apa sampeyan madosi kula? Sampeyan iku yaksa, begawan Bakaspati niku buta. Eleke ora umum. Tapi anake midodari, ngono lho kuwi. Nah, sampeyan buta kok goleki kula? Senajan tak buta aku duwe anak wadon sing jenenge Dyah Kusumani Ayu Dewi Pujawati. Ayune ora umum nika titis sing midodari. Kowe lek gelem kowe engko tak jak mulih teko omah tak kala daupne karo anak wadon sing jenenge Dyah Kusumani Ayu Dewi Pujawati. Lah Narasoma roh calon maratuane buta ora gelem. Moh lah wong sampeyan elek kaya ngono anak sampeyan mesti elek nemen. Ora anakku iki ayu. Ora percaya kowe lek ora gelem tak rodo pare peso kowe. Dieger perang tanding. Oh bapak yo barungan. Sorry lho Kong. Aku lagi nyeluk kuwi Mbah Kakung kok. Nyapa kok Mbah Kakung karepe kaku ning malah melengkung ngono lho. Wong nesu. Ya, kowe ora gelem karo perang tanding antara Narasoma musuh Begawan Bagaspati, Narasoma kalah diraket, dijak mulih teko omah dudune anak. Induk Pujawati dalem napa Rama? Hae, kalau upama kalo saya saiki incengen ning latar, Nduk. Incengen bukaan cendelone, bukan kokorden.
apa katen dosen nengke ipen mau mambengin do, uang kira romo gini kulo romo kalau sama rapen ijo ijo kau yang ngetek to, kau jadi kira ken papiye, ini londo sejati ini noro semua takkan rabi seliramu ragilem, upo mau kau tak oleh liannya piye, buat ten kulo buat ten tipu rabi kamar noro semua pilihan dengan pati kulo, noro semua celo, hei noro semua, iji jun sewu pegawai bagas pati, mana, noro semua neng ngomong emper pas mangan tebu to kui. Bar cerita sih baru yang ngalah lagi. Kalau tepu, itu kau tu rumah sambo. Yun saya buat kawan pak. Sinten lari setring kan dan bersifat kembali batang nak beri awak sinten. Jokowi anakku mau jawab tanah kerabu kau ini Jokowi. Puron mulu lah ngeten bareng rayu nih malah gelem. Aku ngerti deh. Rok lebat anakku saja dua nih rosot terima barang anakku. Nih sejati nih seliramu gue gilo karo. Kau merkojutku yakso. Aku jaluk tolong yoleh rabi nih anakku. Tapi saat turun rabi anakku timbangannya aku besok tadi kelilek menyepet-nyepeti meripatmu. Kilo paten nono sih calon merotomu. Kalau saya aku mati gak rabi nih. Karena nono so paten nih tenang calon merotomu. Aku yuk pidaan gak seminggu aku. Aku nyang terus aku. Bareng nono terus Pujawati lagi dirabi nono semua. Lakon wayang niki wau nopo karpe. Pujawati lagi dirabi nono semua. Jawabannya pilih mati. Tapi lagi ditarik bapaknya mati. Jawabannya susah. Berarti Pujawati abot marang kepala bojo timbangane wong tuwa. Tapi sebalik begawan bakat pati, wani korban nyawane urip-urip uripe supaya anake keturutan dirabi Nara Soma. Mila lek didosakon niki kesimpulane tresnane anak marang wong tuwa lek dibandingne tresnane wong tuwa marang anak ora padha. Tresnane anak marang wong tuwa lek diukur mung sekilan paribasane ning tresnane wong tuwa marang anak lek diukur sak depo paribasane. Cocok gawe Prabu Jayabaya Kediri, menika Mbah kula kakung. Saya ngaji ki kowe pak aku tuh saja. Tita nono besok ramen nih zaman wong tua suge anak dadi ratu. Dadi lek wong tua suge anak dadi ratu. Pak Moyoki suge ibu e bidan pisan anak dadi ratu. Nyapu ora gelem isa-isa kau mbah-mbah blas. Mangan galak sing enak, tumpak galak sing penak, sandangan galak sing apik. Wong tua suge anak dadi ratu. Tapi lek anak sing suge wong tua sing dadi babu. Bareng wis anak suge pakate dur dadi ketua RT. Omae model Spanyol, Spanyol ki sing separuh nyolong. Anake biasane wis rawabi, anake sing wedok remasane biasane rambuté klabang sak kire bonding. Oh, linggo ning teras kursine putih karo jigang tering ning telene jantung sehat. Lekas mancik teras ibuke ngendangi putu bengok, ibu celiwat situ bu tas dipel ngawur. Ana bu metetan papan karo leren ucek nyolong umumaku patang bak. Beneran ya Pak Bu, awak murine arek seminar ning Malang rong wulan tunggu omae ya. Mangan putune, soalnya mulai tak gawani telesan rumah sana gitu. Ini sering terjadi, Milo. Cuma teng adik Yoga, adik Hatma, adik Wildan, tak suan kadi banget. Ya, awak mau besok penak kau yang apa, pinter derajatmu dulu kau yang apa, tetap bekti marang bopolan ibu. Pak pengen ini loh dek, adik telu telu ne, elak kau yang apa, penyedia jawang tamu ki elak tenan. Maksudku ini gambaran ngono loh. Sing penting tetep bekti marang bopolan ibu, sing apik lek arep budal kuliah, ya pamit sungkem dhisik karo ibuke, lek arep pujian sungkem nang ibuke karo bapake. Niki, bapake napa? Wong tuwa niku termasuk pangeran katon. Ridane wong tuwa termasuk ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa termasuk murkane Gusti Allah. Didongakne mawon mugi-mugi adik ketiga-tipun dados lare ingkang soleh manfaat maslahah fiddin wa dunya khatal akhirah. Allahumma amin. Didongakne nggih. Mbah Yayi mungkin terus minggah kula wangsul. Gelang kalung sing tak tampa. Wis anu gending sak gending aku, gelang kalung. Ayo Mbak gelang kalung. Engko bar-bar gendang kalung donga aku medun. Oh.
gak rasa apa pancen seliramu gak rasa apa seliramu gak keten yen rekasa urip kan nanggung bunga susah dilakoni yen rezeki anak sing mari kelang-kelang dadi saksi kamu kesliramu ra bakal ditrani. Tidak ada sarang-sarang ya. Bibar niki mangke panjenengan meresani Rigit Purwo ingkang badhe dipun napa menika dalami. Kalian panjenengan kadang kula sinarawedi Rama Yai Haji Sukron Suwondo. Niki rumiyin asline nggih Pak Sukron Suwondo ini kan sumantri rumiyin. Rikala dadi patih tengen di Harjuna Sutra Bau lajeng diangkat dadi Patih Suwondo ngoten to nggih. Mulane rada kemlintri wong mari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala rasulillahi alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wa ja'adimi sultani. Allahumma sholatan tunji nabiha mijal minah bali wal afad wa takdila nabiha jamlah hajat wa tutuhilu nabiha mijal misya'i atau terfamu nabiha indakala terjat wa tubaligu nabiha al-sohoyat min jamil khaytil hayati ba'bak dalma manna kalau syakotir. Allahumma ma'allahi nasirun atta'un syarbatirun al-min insya'Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sirullah hudati, sirah sifati, sirah asmani, sirah majudi, sirah majudi, birahmatika ya arhamar rahimin. Sir gampang sak pengucapku teko gampang sak ciptaku. Pang teko gampang, mang teko gampang, pang teko gampang. Hu gampang, hu gampang, hu gampang. Gampang saking kersane Allah. Sinujin mugi-mugi pengaosan ing dalu menika estu beto barokah manfaat masalah kafidin wa dunya katal akhirah. Sir Allah ngidinono la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal alhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh ingkang dadi lumatan mbok bilih mekaten kasil utara. Kan wonten tumpak sing basa kirang tetok rami kirang nutup para sastra. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Sami wusana kula bekasi bilatul fiq walidayah warida inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.